Ya mesake Bagong nek nganti ambles nyanggon Banjung nek mudiar Bagong. Urung entuk sisik melek ketemu apa ora ya. Lho iki kok ning paus terdampar. Paus ponila. Nek nonton duwe cungcut ngene ketemu. Lah iki adimu nok. Wah, ala Bagong. Oh, lele. Tangi yo. Wah, kok kong banyu kok ya? Ya iki kentekan napas. Biasane nek kelelep nang banyu iki dicocot-cocot wetenge sok metu banyune. Lah. Ulah kok sing metu sambel tumpang. Kok iso sambel tumpang? Iki jane bar kecemplung banyu poko warung iki. Kok iso sambel tumpang? Kok kelelep ya ngono kuwi. Gong, ncancotene ta, Truk. Wong loro apa? Apa tak jeloki? Heh? Tak jeloki kok kono. Tak jeloki. Aja kok. Ayo etok-etok wae mosok ya arep dijeloki tenan. Biasane sing seneng tetulung ngerak kowe to, Reng? Oh, biasane nek ngene iki to, iki mau dincot wis ora metu banyu. Ora metu banyune. Piye nek digaweke napas buatan? Ayo sing rada akeh napas rek napasmu wong kowe ora nganggo gigi. Gandeng iki nek napas buatan nek nuwun sewu tutuk karo tutuk lanang ngono ora apik. Pupung aku mau bar mangan pete napas buatane kok mbokong ya. Ngono ya ora apa-apa cocok. Ya. Gimana rasanya? Wes ledi dulu wae kuwi engko nek cocok lemu. Gila nih, Ren. Gila nih. Ya ora mung napas buatan kok. Kowe iki entek pirang botol? Wes. Duh, napas buatanku mandi ta. Ki malah gila nih lho. Ki mau apa? Napas buatan. Lho, iwadene kena dayane pete wae urip iki. Eh nuwun sewu iki. Kok rada kepret sithik iki apa? Kowe mau ki kepiye? Kepiye-kepiye deret-deret karo si baju sengoro lelep-lelep ke banyu arduntel au. Karepku ki tak dongak kowe ndang mati wong bojomu ayu tak pake genti. Oh iya, ora cetha kuwi. Arep njaluk tak kekrek lambemu apa piye? Aja, timbang kesel tak kekreke dhewe, Pak. Oh, kayak napas buatan. Bodoh. Oh, dendam napas buatan. Ya mau to lagu ki. Lah kowe mau sak jule di duwe elektron ngono ki. Iya. Delah lagi serapat-serapat ngono ndoro kabeh mino. Oh. Si baju sengro giya jul jeleng ngono kuwi. Heeh. Lah aku ucul, aku terus nang. Lah ngono kuwi. Anu, apike kowe mati tak kei napas buatan neh apa? Ah suti. Wah. Lah aku terus warnang kekeselan. Heeh. Aku mbok menawa aku terus semaput nang kene mau. Oh, gadi ki mau digondol si Bu Rai Boyo mau. Yo si Bajo Sengoro kuwi. Oh, lah nang kono anu ndoro kape mino kuwi. Watu. Watu. Oh, watu aku terus mlayu sik. Jare bar perang, kowe munggah. Lah kok iso ngerti nek padu iki lho. Lah nek perang rak ya padu to. Lah ya ning lak ora ngerti. Lah itu tak tinggal lu lho aku nek nang kono aku lelep malah mati ora nek sing nulungi. Lah ya. Lah aku kok ya bodho men Pak duwe kok dadak melu klelem yo nonton live streaming. Lah kene digawe nang tengah segoro karo si oh, ya, Bajo Sengoro. Ora nang sinyal. Ya. Oh, ora nang sinyal. Aja nesu to, Dik. Ning iki mau terus piye, Jo? Terus ngene. Iki engko ndak serak paduan si sapa kae mau. Si Kapi Serani, cari di bujung, golei. Golei, golei. Angker ke. Ayo, aku terus paten ini.
lali lali nilari soyong grahito risang jaya katirati nolo gareng Petruk lan Bagus iya ndara kamu iki sopo ini yang damel rusak tambah ya jempadi kagem lumawat Sunan Prabu nu dirusak niki. Nggih niki dan celek niki. Flore Wanda. Ora sak kok kan lambe kowe. Jadi ngakune niku Bolore Wanda, ngakune Kapisrani. Nggih. Ha niku kok gawe rusak niku kula cubriya pun. Jenengmu Kapisrani. Nggih. Yen tak waspadake kudu tuwat Yore Wanda sayektine sapa kowe. Flore Wanda estu. Duh sinuwun kepareng kula sumelatur. Kyai Gunawan kepiye? Menawi kula taliti kanthi permati menika sanes wadya bala paduka. Menika abdi kinasih mata pitayanipun Kaka Prabu Rahwana Raja sinuwun. Lah. Eh, Jangkis Rono. Oh, mbok kira aku ki pangling karo kowe. Sinten jaluran? Jangkis Rono. Jangkis Rono. Jangkis Rono. Ayo, ayo, ayo. Jangkis Rono. Iki lho. Okleru, kowe. Eh, kowe iki malih sedina kaping 7 aku iki ora pangling. Aku ki titen karo ambumu. Ambumu kuwi teng klenyit. Wis ngono ae. Sila. Jangkis Rono. Kula. Sing kongkonan kowe kuwi sapa? Prabu Rahwana. Bagus. Yen ngono rambut selake pakartimu kang gawe rusak tak iki mau pancen dasar para nyata. Cih. Yen mangkono bagus isih agung pangaksamaning sun marang kowe Jangkis Rono. Kowe ora bakal tak pidana. Estu, kok mboten dipidana? Malah kepara Nala Gareng Petruk Bagong. Nggih. Weono Raja Brana sak cukupe marang Jangkis Rono. Kosek to. Kok urung-urung ndi? Sinuwun. Niki pun cetha nek luput lho. Niki mata pita tere sandi lho. Gantung teng alun-alun mangke terus kok malah dikai Raja Brana kon kontur niku. Paling boten nek boten dipateni ya dibleret ketok ngoten mawon. Bleret pamu. Nek boten nggih panti separo gelem ra. Gah. Petro. Nun. Saupama Jangkis Rono kuwi bener dadi utusan, sing utus sing luput apa utusane sing luput? Lah nggih niku. Lah sing kongkonan luput. Ha piye? Gundulmu kuwi. Ha piye? Eh lah kok malah sungkeman. Rene. Aku mbok ayo. Rene. Kono ing saandaping pangayomanku Jangkis Rono. Nggih. Rehning kue sendodo kaluputanmu mulo soko kue tak luari soko pidono estu niko njaluk Raja Brana kelahan puno kaya ayo bro ayo gane jago ayo ayo go kusur go wes lo yang tangsoan sinun kepar monjo atur kukulun tambak sampun siaga. Para rewanda sampun sawega ing diri siaga ing gati menawi badhe lumuruk wonten ing praja ngalengka dinten menika. Sampun boten ngudiyani. Yen pancen mangkon ayuh padha satata derekno tindak ingsun bakal lumawat ing praja ngalengka diraja. Ih, monggo kula dheraken bungkul. Se.
lenging driya mangung mangungkung kamboan riman kados pundi aman batik kula prasta man wonten pangandika ngadhawuh nggih oh sawetara suwe anggoning sunutusan kelawan Cangkri sono supaya ini ngawat-ngawati alaku ini Romo Wijaya nanging gini yo nganti waktu dina iki ora katon suane Cangkri sono man kula aturi sareh kula aturi sabar ngir sawetawis Cangkri sono mangke badhe lumarap wonten paring ngalem Cangkri Srana. Kula. Kepiye pawartane nggonmu diutus marang Ratu Gusti? Sampun kula sanan. Wis kasembakan. Syukur bagi sewu. Kula sampun tumuju wonten Pancawati. Banjur. Sameneika Rama Wijaya sakandhanipun amangun tambak. Mangun tambak. Wis kelakon bangun tambak. Sampun. Saban juripi. Lah niku. Ungo risak tambak iwun. Wes ngerisak. Sampun! Wes rusak tambak. Bagus! Jos! Wes kelakon mbok ubrak-abrik. Sampun! Tambak sing dibangun karo Rama Wijaya. Sampun kula risak. Syukur bagi sing bagus. Matura sing trewaca. Nanging sinuwun. Nanging piye? Anggenipun kula ngrisak tambak kala wau. Kadenengan kalih ponakawan. Konangan? Nggih. Iso konangan piye? Kula nggih mboten ngertos kok. Lho, sing lakoni sapa ora ngerti? Kula. Lha ya ora ngerti. Ya ampun seru-seru. Terus piye? Nggih pun kula kadenangan kula dipun rangket. Kowe dirangket? Nggih. Sing rangket sapa? Nggih pun kawan, ampun seru-seru. Matura sing trewaca. Kana. Aja trewat-trewu. Kula dipun rangket kalih ponakawan. Kowe dirangket ponakawan. Kok iso ngerti? Ponakawan kok iso ngerti? Kula nggih bingung. Lho. Anggonmu lumebu ning parisane Rewanto iki mau. Kanthi wujud apa? Rewanto. Kowe tadi ketek. Leres. Kowe malih ketak. Nggih lho. Bagus. Nggih lho. Bagus. Pancawati niku kathah Rewanda, dados kula malih ketak. Dadi ketak. Nggih. Sabanjure. Sing ngendi niki yo? Kowe dadi ketak, kowe iki mau dadi ketak, kowe dadi ketak, dadi ketak, kowe rusak, tampak iki mau piye? Ampun seru-seru sih nuwun. Sareh. Sareh. Nah. Banjur kepiye? Nah, kok iso konangan karo ponakawan tangi lamun ponakawan bisa mangerteni ento kowe jeneman menawa-menawa-menawa-menawa ra ngono trojo iki piye? Ngendikan opo to? Piye? Ngendikan opo? Aku yo ora krungu. Apa cepet-cepet? Kowe kawujudan kethek. Nah, yeah. Kene ponakawan bisa mangerteni ento kowe kuwi abdiku. Lah kula dites. Kowe dites. Nggih. Dites piye? Glundung. Kowe dikon glundung. Nggih. Ya samestine iso ketek. Kowe iso glundung. Mboten saged. Eh, glundung eh ra iso. Lah kula pelajaran ae ra gak mboten mlebu to. Wong edan. Terus kula mkon mere. Mere. Iso, iso. Iso. Kudune iso mere ra iso. Nggih nawu sekedhik laradong kula kumat. Iki piye to iki? Jadane iki piye to? Matura sing neraca ya Cangkri Srana. Lah nggih, bibar mrene niku kula kala mboten saged. Ora iso mrene. Kadenangan ponakawan. Konangan ponakawan. Nggih. Kula dipun rangket. Dirangket. Nggih. Kula jele-jele. Ngopo? Nggih no. Kene opo bungo ngopo? Nyuwun tulung. Lah, Bajul Sengara. Bajul Sengara. Nggih. Niku prajurit ing jatra ning samudra. Leres. Heeh. Niku paring ku bantu kalih kula. Ngewangi kowe. Nggih. Menang. Nggih, menawa dipun ajar dus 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 dus.
Wah, menang. Enggak. Kacau semuanya gitu. Orang sah cengengesan. Maturkan ratu gustimu. Sing menangku yuki aku. Enggak. Anjur. Kacau semuanya. Tandingan kali punakawan. Bisa tak apa setaknya menang. Enggak no. Punakawan. Kacau semuanya. Punakawan amburadul. Punakawan ini mau. Enggak. Mati. Mboten. Loh. Namung cacat. Cacat. Nggih. Loh. Wis sak tepen punakawan iki cacat lho. Namung luka ringan. Hmm? Luka ringan. Luka ringan. Nggih. Iya. Lha opo? Nanging menipun. Nanging meneh. Nggih wonten nangipun, nyon. Apa? Arta. Nggo apa? Buka mulut. Buka mulut, buka mulut, karek dibuka iki lho. Buka kandang. Mboten bebungah ipun. Kula ngono. Kula sampun Poncowati lho. Hmm. Sampun ngantos Poncowati lho. Penjaluk bebungah. Nggih. Nah, pundi? Lasara. Apa? Bebungah ipun. Gatel iki lho. Wonten kok. Lho. Sebrono iki. Karo Rastu Gustine kok. Lah nyuwun bubunga. Bacana sik. Banjur lanjute piye? Kadadak wonten Kapi Mino. Kapi Mino. Nggih. Yo. Rewanda setengah iwak. Kethek setengahipun iwak. Lho kuwi ya ki wujute. Raine kethek wujute iwak ngono. Lah niki ngertos nek niku. Lho. Lah aku mau petuk. Nggih. Yo. Ngene ku. Kapi Mino. Bajo Sengara tekan dengan kali Kapi Mino. Dus. Wah. Menang. Hancur. Sopo sing remen? Bajo Sengara. Hejo. Ngawur niku gelo. Sopo sing ngawur? Bajo Sengara no. Lho kene ngawur. Lah kana kok gelo. Lho ki ngewangi kowe lho ngawur-ngawur ke Bajo Sengara diam kowe. Sepurane. Terus. Nah niku Bajo Sengara kasoran. Lajeng kula dipun larapaken wonten ngarsanipun Prabu Rama Wijaya. Kowe dilarapke. Nggih. Wonten ngarsanipun Prabu Rama Wijaya. Ning wujudmu seketak apa wis kaya ngene? Tesare wanda. Wis seketak. Jeno. Gino. Oh iya. Hahaha. Wah, piye? Kelakon dipidana kowe. Pripun? Dipidana karo Rama Wijaya. Wah, boten. Lho. Prabu Rama Wijaya niku jos. Lho. Piye to? Jos. Jos piye? Jos lile. Aku ora boten dipidana. Terus seneng kok. Kula malah dipun paringi bebungah. Lho, jos. Jos diapuranmu lho. Malah dikai bebungah. Jeneng. Piye dian to piye? Kowe abdine sapa? Piang. Bang maring ngungis kumata padonan netra ngedak ngundar andir kok malah gawe kuciwa iki piye ki ngapunten kados pundi nggih anak prabu menika sing dadi ngumunku kene Rama Wijaya iki bisa mangerteni Yento Jangkri Sono, kuya abdi ngaleng kau yang kamongko. Pengandalake yento kawujudanmu kawujudan Rewanda. Bancur sopo kang wis buka sejatine kawujudanmu. Rai Paduka. Hmm? Rai Paduka. Sopo? Junawan. Junawan? Sopo? Junawan. Junawan sopo? Junawan Wibisono. Junawan Wibisini. Wong edan. Terus pundi? Matura sing cetha. Nggih. Sapa sejatine kang wis buka kawujudanmu? Raden Junawan. Gunawan. Allah! Piyang sapalah. Ora anak Prabu, nggih anak Prabu. Kula tak kula
Bali sampun matur ngandika nggih anak Prabu. Nanging man senadyan to kunawan Gustiati anane Rama Wijaya wis nungkul nang ngarsane Rama Wijaya aku ora gigrek malah keporo bakal ndak bacetake anggonku bakal ngrekem-rekan Sinta. Eh sarpengroko ojo kaya pecah sile papa kopor ana ojo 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 ojo.